Fotomu sing nang HP-ku wong ayu tak simpen rinten lan dalu andang-andang nang pilingan dipanteng saya tambah kelingan nyawang fotomu nambahi kangenku tak sawang ambel beng sewu katon ngalen nempel nang dadaku iya rasa dadak milik NMC rodo apa? Orang rasa gagah yoga Lah ngopo? sedil gini yoga ingin ya karepe apa ya enek potumon ya garakan seneng karo penyanyi tetep seneng ya MCC MC kaya ngene pangan apane ngetono ger pipi lho mosok iso kelet kaya ngono iki piye pipimu kuwi kok mbok wiru kaya ngene iki piye ya kalau mau saya ya kudu ngono lho kaya pipimu barang iki milik apa piye nis tukune 50 fotomu sing nang HP-ku wong ayu tak simpen rinten lan dalu andeng-andeng nang pilingan dipanteng saya tambah kelingan malam minggu kutha Solo pancen rame antiku tek bagusi kabeh sinden didemoki walah men Mbak Pami madhepe mriko lho
Rasa dadak menga-mengu. Lah wis madhep rono terus iki mau mbok jawili rumang. Tak kira ki apa kok keri-keri ngono, Nduk. Mburi iki wis bagane ngisor. Jenengan mang mriko ngadeg. Memanfaatkan kesempatan. Walah men. Ya ora apa-apa lah sak karepe. Ora apa-apa. Nyenengke nyenengke atine wong wis tuwek ki ora diseneng-senengke lak yo kepiye engko nek enek apa-apa awak dhewe rumangsa salah ya to. Malah mleroki aku. Oh, diapik-apik cangkeme malah. Apa? Cangkeme dijogo. Lah iso engko nek enek Dikudang-kudang diapik-apik malah wis tuwek kok mbok menawa enek apa-apa jare. Menek mau carane iki terus anu ngono. ya awak dhewe gelo ya. Ya mbok menawa nek masuk angin ngono lho maksude ke. Apa anyang-anyangen ya iso to Kok ya. mek nesu wae atiku. Waduh niku nek semaput didusi bareng ngono. Kaya Sapa wong sing ora bingung doa piyan bagus jan tumpuk undur Nom sing nom banuke Fahmi yen mesempah geget lati rina wengi mong tansah ngeridu ati rindu yang aku rindu nyawang potongmu nambahi kangenku tak sawang ambal mek sewu katon ngalen nempel neng gajahmu jos tabane cindhe ketok jos wah iki ngono anu penuh kreasi nek apik Lah terus lho nyanyi langgem tak ndang duit pra menyepelekan MC menyepelekan wong sepele sampean ki mah pelecehan terhadap MC kaya bau-bau to planingan kene nggone suwar lho bendina ngejak aku Pak Prapto lho endah laras Nyuwun sewu lho wis juk ngapura karo jenengan panganan mengkrenengan cindi aja lho tak ndang duit terus enak selalu terbayang doaku sayang aku sing nandang kasmaran jroning batin montang manting mongso melambi sayen ra kelakon orang mongso iki sayangane ajeng sinden Parmi Parmi lho iki. ya iki sinden Parmi lho jeng Spesial kado Mbak Ajeng Sari. yo ibu-ibu joget Bu
ada pating dilongop. Sapa jangan mendung sore jeng selamat monitor santoso ing wonten ing wates kopi susu wilujeng dalu
senajan amung prasaja nanging bisa nuju rono senajan amarah ati kadung weruh tanpa seni priya padha kepranan enggar tresnan eman do ing mulya pangen dina terus tumlawung Retno gunung tanpa gunung jroning gandrung terus ambaru kadhewer roh ing pandherek kabeh bisa milih asih mestine retno pengasih pasrah mrengyon moho Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong wilujeng dalu matur nuwun kirimanipun sagane retno pengasih yen deko senadyan raja nanging bisa nuju rono senadyan amarah ati priya padha kepranan enggar enggar tresnan walake kadung eman do ing mulya
dereng regangan wonten swasana karenggan dalu mriku. Sinarengan kadang-kadang cindhe laras. Pangapuramu nemas bepujanku jejantung atiku sambungku mong wanci dalu probet dosarikmu kalawan garwamu Mas kang meratete sakit ore lestarine kabeh pirantine kanono ingkang ngaruwe yomong akibate aku mong bayangke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki opo tenan sida dadi catelu tak kanthi dikopo gemati mendah boyo yen sita urip lawan tika mesti bagya mulya jaran lair putri Sulestya kang bisa nyuwara ndika srana cindelas sing gedhe pangapuramu nemas bepujanku jejantung atiku sambungku mong wanci dalu ngrobet dosarikmu kalawan garwamu asik Kang Mas Kendra sakit murih lestarine pirantine kanono
remoke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo dengan sedot dadi cadelu tak kanthi dikopo kemati mendah boyo yen tak singgah urip lawan dika mesti bahagia mulia jur lahir putri Sulistya kang bisa nyuwara nika kang wis rana Matur nuwun Pak. Sedang midhangetaken Pak Demen kapok jeragane buah kita warsa ayo wayah wengi udan grimis ra uwis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen durung nyanding sliramu sumilire angin tansah dunyat kalabu rasa kang tampar agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tamba kangen iki nandang wuyung rina iya lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen ora ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku wayah wengi udan grimis ra uwis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen durung nyanding sliramu
budal. Jebak. Oh, pendek terus Gus Dur. Kowe tetep beli gose. Yo. Ya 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 Cende Lara. Rada maju ngono lho. Wedok dhewe anak lanang Kowe ngatak pateni besok bisa dadi pegawe. Pikiran masuk is takut dangi bocah bagus salah buah sing besos tumindak wong sing tulus terus piye mas kok sing tulus maniman eman jeruk kaprot Terus bablaske kangen asemu. Ya Pak Fahmi yo. Asik ya Cende Lara. Nalikane sliramu ninggalke aku brebes milih rasane ana dadaku pengen mangan rasane kaya ratuyan pengen ngombe rasane mandek ning gulung awang bagus kambange jiwa rakyatku aja gawe pengen rasane mikirku saben manyo tangi wayang apa turu rasa sing kangenmu esemu lan kuyumu rino wengi gawe bingung ing atiku tak lali-lali tansah katon malela tak indani tansah katon ing mata yo. Bingung atiku
tebas milih rasane ana gadaku pengen mangan rasane kaya ratuyan pengen ngombe rasane mandek dulu Awang bagas kambang jiwa rakyatku aja gawe bingung rasane pikirku kadang tela teno kanggo kangeku sing tak rasane jarot kangen esok lan tuyul rino wengi hati mungkin hatiku tak lali-lali tansah katon malelo tak indani tansah katon ing netra atur sembah suwun Pak Desimen. Lora semoro gagah tenjang sak plupuh aduh wong manis nalikane sepisan ketemu nanging ana kae kawang-kawang angel dilalene balatus balon hijau ora bisa lali Muga Gusti tansah amrana dadi srana usadara rang asmara oh nggih Aku nganteni ora keling bareng janji-janjimu kapan
bisa turu Mana di mana anak kambing saya. Ayo Pak Tukimin. Tresno iki tak titip jagana nanti selawase Tresno iki ra bisa iki raja sampeyan kok becing mriki. Ayo Pak Tukimin. Dek, kula jemput pripun? Tanggung jawab mangparani Mbak Pahmi. Pripun? Oh ngedang anak. Dereng sakniki medale. Oh siap. Pamuji kumarang bumi amuka urip ngatang saabasi anatiane aku papani ananging aku atatap tresnaku ya nek
Jakarta. Matur nuwun. Ampun monggo. Juragane menjengke mulih piye? Piye Mas Gede? Sretala Mas Rake. Bisa Mas gendong Susu welawase kowe ora pamit aku Wong ayu pepujanku ati susah mung pengen ketemu Mas Yanto Laron Sidian sing kok nyanyi sapa? rasane atiku apa nukrara bisa turun layarku tansah ing sandingku masuk masteri rino wangi Metoke pelayu layar gara versi Mojo telu iki. Pepeling kok. Ya, Cok.
Menungso padha elinga sira manggon neng bumine sapa mbok yo padha ngrumangsanana sira urip sing uripne sapa umur sira saya tuwa lamun mati sangumu apa ayo don mindano tuntunan agama salat zakat aja lali poso ibadah haji lamun kuwasa iku arane Islame sampurna